Sekar Macapat Dandanggulo Lakuning Urip Podo angka 3. Rupa tindak lakuning prajanmi tinulis ing surah Al-Baqarah sinebut mukmin kafir. Jin setan ya disebut rerangkane Allah piniji wawarah jroning Quran longgar manah ipun 2008 kang ayat sampurnakna manjing muslim kang sejati lampahnya istiqomah. Pakatan para kadang Sekar Macapat Dandanggulo Lakuning Urip Podo ingkang angka 3. Semoga